Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-ahadiyatu haqiqatullah wa zatullah wasi'an min kulli jihadin wa barik wa salim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-wahdatu haqiqatul Muhammad wa haqqu Muhammad wa sifatullah wasi'an min kulli jihadin wa barik wa salim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-wahidiyatul haqiqatul insan wa haqqul insan wa ismullahu azam wasi'an min kulli jihadin wa barik wa salim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, dumateng poro bapak poro ibu engkang kawula hormati, uga poro sepuh bini sepuh engkang tansah kawula ajeng-ajeng fatwa-fatwanipun, lan bapak kasun Kolak Wonorejo Kolak Selatan niku Mbah kami tuwa Hamzah engkang kawula hormati. Alhamdulillah ing dalu menika kula panjenengan sedaya dipun kersakne pinanggih wonten menika majelis ing dinten malam Jumat Legi wonten tlatah Kolak Wonorejo, tepate padepokan wiwitaning gumelar wong dalan kanthi keadaan sehat wal afiat, yo waras jiwa ragane, yo sadar. Alhamdulillah. Uga sholawat saha salam kunjuk dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing kula panjenengan sedaya saking jaman jahiliyah menuju jaman ingkang terang benderang inggih punika dinul Islam. Alhamdulillahirabbil alamin, ing dalu niki kula kalih panjenengan sedaya tasih diparingi kesempatan ngelempak rutinan malam Jumat Legi teng ngene iki. Nuwun sewu. Acarane niki wau bertepatan kalian nuzulul Quran. Lah, nuzulul Quran niku ceritane napa? Ceritane napa? Nuzulul Quran niku turunnya Al-Qur'an. Lah niki mengke bab nuzulul Qur'an napa kersane dipun wedharaken kalian Bapak Kasun Hamzah, Bapak Kasun Kolak Selatan. Aku mulih. Aku penak. Nggih. Niki mengke kolaborasi antara Pak Kasun kalih wong dalan. Mbah dadine piye wingku? Pak Kasun omse wong dalan. Mugiyo napa ilmu ingkang sampun diwedharaken niki mengke nggih dadosa barokah manfaat. Lan mugiyo kula panjenengan sedaya saged istiqomah anggenipun lelampahan gesang menawi rutinan nggih rutinan. Wancine ngaos nggih ngaos, wancine istighosah nggih istighosah, wancine nyambut damel nggih nyambut damel. Nyambut damel niku nggih butuhne istiqomah. Lha ora istiqomah gajimu ora mudah-mudah. Ibaratne niku. Ya kudu istiqomah, nyambut gawe yo sing istiqomah. Ngibadah nggih sing istiqomah. Ngoten niku. Lah bisa tetep rukun. Rukun niki kudu diistiqomah nih. Rukun niku. Contohnya kados kula panjenengan sedaya napa keroyo-royo napa dumugi
teng mriki masih omae waduh ya. Dan niku disempatne napa disempatne dugi mriki kranten memang ada rasa tanggung jawab pada diri karena juga merasa memiliki jamiah istiwasah wiwitaning gumelar niki. Nah, dadose niki mengke nggih acarane sak lintune rutinan malam Jumat Legi niku nggih kalih memperingati nuzulul Quran. Nah niki nuwun sewu wekdal saha panggenan Bapak Kasun Bapak kami tua Kolak Selatan Pak Muhammad Hamzah. Muhammad Hamzah pokoknya ngono kuwi rohume Pak Hamzah tok. Wekdal saha panggenan kula aturi. Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Sepindah lo mungkin aku tunggu ya. Terus nasdoyo sepuh. Niki kan nggih ngapunten kula selaku Kasun Kolak Selatan karena acara kegiatan menika di wilayah Kolak Selatan nggih kula merasa bertanggung jawab. Intine nggih gugurne kewajiban saking pemerintah. Nggih kedah intine sakjane nggih protokole ngeten Gus kedah. Tapi kula yakin nek teng mriki sedaya sehat sedaya to nggih. Nggih amin. Nah niki wau aturi Gus Sandi nggih. Kula kok ken muni bab nuzul Quran kula nggih sungkan pol niki. Sanding kula niki lir boyo ya Habib iki lebih ketengale nggih nggih. Beh duka kira niki pipun ngene Bib. Lanjut. Beh pun monggo. Kula cek bocah ngeten nggih ngapunten sanget ya. Pembikaan direk ngajeng mawel kraten wekdal sampun dalu intinipun nggih. Lo ngaji niku mengke lek cocok nggih dilebokne kuping tengen lek gak cocok ya metu kuping tiwa ngoten nggih. Niki sami-sami belajar bahwa lek ngomong-ngomong bab nuzulil Quran bahwa kula niku namung saged paring motivasi dorongan muga-muga niat hajat kula panjenengan sami ingkang di bawah komando Gus Sandi niki badhe mendirikan pondok tahfidzul Quran gratis niki muga-muga saged wujud nggih. Amin. Kula yakin panjenengan sedaya niku rawuh wonten dalu menika tebih-tebih dalu-dalu ya kesel-kesel niku lek mboten krana niat taat krana taufike Gusti Allah ya ora bakal tuking riki nggih to. Kathah kok yura tonggo, yura masyarakat kenyataan ini betul rawuh padahal niatnya ya istighosah ya dikir tapi pancen krono diubah nih Gusti Allah akhirnya kalau panjenengan itu sakit kumpul teng musola menika sakit silaturahim sakit istighosah lah sesarengan kali niat nggih nuzulil Quran ya niki lek ngomongan babakan Quran monggo nggih kula ngajak belajar dumateng kula piyambak lan muga-muga saged tumeber manfaat dumateng panjenengan sami pilih. Monggo niki wulan poso niku ketingale pun wis kunut, berarti wis kelong. Kenton pinten dinten ngeten nggih. 12 napa 13. Ya niki monggo. Awake dhewe niki bercinta atau berkasih sayang karo bulan Ramadan niki monggo. Iman-iman sangat ya. Soale bagi kula piyambak ketun banget lek wis ketinggalan bulan Ramadan niku getun banget apa meneh niki bulan diturunkan Al-Qur'an. Kita niku mboten mek simbolis tok ini bulan berkah, ini bulan diturunkan Al-Qur'an tapi pundi
cara bahasane Kang Sandi kan ya tandangin di apa mek omong tok seneng tok ya kudu di lakoni amalane nopo ya kudu ngekehne maca Al-Qur'an lek awake dhewe iki seneng karo Al-Qur'an krana nopo yakin bahwa Quran ini akan memberikan syafaat di dunia sampai di akhirat nanti. Iqra'ul Qur'ana, terus Iqra' Qur'ana. Berarti wajanan Qur'an fi yaumil kiamati safi'an li ashabihi. Bahwa akan memberikan syafaat yang besar pada hari kiamat nanti bagi yang membacanya. Ila wede me trimo lelekan to gak deres ngene yo piye gitu. Makane nggih monggo kesempatan sing sisa-sisa puasa bulan poso Ramadan iku kita lek iki arane bulan berkah iki arane digrojok ganjaran-ganjaran yo digunakne sak sae-saenipun. Ya, karena benten bulan tintune kali Ramadan niku ngamalan apa mawon ganjaran luwih kathah. Poso iki nggih. Awake dhewe sak rakaat ae salat wajib padha karo salat ning Mekah. Niku ganjarane sak rakaat mawon neng kene lek bulan Ramadan padha karo salat teng Masjidil Haram. Makane lek traweh ya iso gotang iman-iman nggih to. Lah, maksud malih nggih ngapunten nggih, kadang-kadang kula ngledrah ngajine. Niki babakan Quran. Terus Quran niki termasuk backing andalan yang paling ampuh di saat-saat awake dhewe benjang wonten yaumul kiamah. Napa meneh sadurunge niku teng alam barzah, alam kubur. Sampai-sampai Nabi Musa alaihi salam niku iri kalih Gusti Allah bahwa iri tengene Gusti Allah bahwa umatnya Kanjeng Nabi niki lho krana digawe kon maca Quran niki akan menerangi dua kegelapan. Kegelapan dia teng alam kubur, teng alam barzah dan nanti di yaumul kiamah. Nah, Quran niki syafaate niku sebelum diturunkan azab. Kalau mungkin Nabi Muhammad syafaati para malaikat, syafaati para orang-orang sholih niki setelah diazab, diselamatkan. Tapi Quran niki sebelum kita niki diazab, kita niku diselamatne dibagi karo Al-Qur'an. Makanya penting banget ngeten nggih. Wawa ature Gus Sandi ke istiqomah ini kula saged. Sagedos tunggal kudu saged njejegne salat, iso jamaah. Saat sampun pun niku sunah sunai gak termasuk deres Quran niku yo kudu diajak nih. Termasuk tondo nih amale awake dhewe niki ditompo iso ngistiqomah nih amal-amal sing sae. Ora mek Ramadan digeyet nih sak pole engko sak bare Ramadan Qurane nek dhuwur pogo pamanin. Ya kudu diwaca. Termasuk tondo-tondone amal sing manfaat sing barokah niku yo sak sampunipun Ramadan yo kudu maca terus ngoten. Istiqomah afdalu khairum min alfi karomah. Iku nggih nggih. Lah niku. Terus malih bahwa Quran itu termasuk pekerjaan amalan yang paling afdol. Wonten hadis qudsi dawuhaken ingkang artosipun sing sapa wonge gelem maca Quran. Sampai dhewe niki dintekne dingge ngaji tok sampai lali ora njaluk karo Gusti Allah niki bakal dikei sesuatu yang luwih utama daripada wong sing njaluk nyanggung aku lho niki lho ora sempat njaluk ora sempat nyambut gawe tapi deres tok insyaallah Gusti Allah mangke diparingi niku termasuk Quran niku ya termasuk afdol-afdole ibadah ora temo mek penggawean tok afdalu ibadati ummati tilawatil qur'an e afdal-afdale umatku niku nggih afdalu ibadati ummati tilawatil qur'an maca alquran terus mari khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamah sebaik-baik orang ialah orang yang belajar Quran dan mengajarkannya tiawake dhewe niki ya kudu iso belajar Quran tajwite mahrote sak piturute ya kudu lek iso ngulang minimum tenggene putrane tenggene putrine niku wonten kitab naminipun Khazinatul Asrar niku diriwayataken cerita bilih Kanjeng Nabi niku disowani tiang kakung
ditangkepi Kanjeng Nabi, nopo to ganjarane wong sing gelem mulang anake maca Al-Qur'an? Jawabe Kanjeng Nabi, kalam wah la ghoyatalah, kalimate Gusti Allah niku ora enek batese. Terus malaikat kos Kanjeng Nabi niku tangkep dumateng malaikat Jibril, nggih sami, jawabe. Akhirnya ora trimo sampai munggah nyangkete malaikat Israfil. Akhirnya malaikat Jibril niku sowan dumateng Gusti Allah, wangsul malih kepanggih kalih Kanjeng Nabi Muhammad, piyambake titip salam, waalaikumsalam, terus ditambah enten Kanjeng Nabi, sapa-sapa sing gelem ngulang anake maca Al-Qur'an, siji dikei ganjaran pahala kaya-kaya wong merdekane budak Bani Ismail, bebudake wong sing sugih-sugih wong bangsawan akeh 10.000. Terus malih diparingi malih padha karo ngekei klambi dumateng wong sing gak duwe klambi, wong fakir miskin akeh 10.000. Terus malih padha karo ngekei mangan yang gone fakir miskin sing gak kuat mangan akeh 10.000. Terus malih Quran niki ngancani wonten alam kubure, sampe ditangekne, sampe ngebot-ngeboti timbangane, sampe dadi tekene liwat jembatan Shiratal Mustaqim kaya-kaya kilat sing nyamber. Wes. Sampe Quran iki sampe mlebu swarga piye carane aku mbelone terus. Dan iki kan iman-iman iki. Niki Quran. Wonten maling nggih ngenten. Terus sapa wong sing gelem ngulang, man ta'allama walad min ayatil Quran kana dalika khairul lahu min ibadati alfi sanatin. Siyamina hariha wa qiyami layariha khairulaka antasaddaq khairulaka min alfi dinarin ayyatasaddaq biha alal fuqara wal masakin. Sapa wonge gelem ngulang anake maca Quran luweh apik saka ngibadah 1000 taun dalu dingge jungkung tahajud, awan dingge poso. Ibadah 1000 taun, awan dingge poso, dalu tinggi jungkung, tur luwih apik saka sedekah 1000 dinar nganggone fuqara wal masakin. Lah niku lho. Tur benjang bapake niki ibuke bakal dikei penghargaan mahkota saka nur sing dina kiamat iki mulai makhluk awal sampai akhir niku gumun kena tinggi madangi piambake teng wonten kia yaumul kiamah. Lah niku lho. Lah niki jadi makannya gak iman-iman apa ya di sini senajano ngamalakan maca Quran, senajano faham atau mboten ya kudu diwaca tok ngoten pun sampun ibadah niku wonten malih wonten kitab Yahya niku Imam Ahmad bin Hambal niku nggih tanglet wong timur Kasafah niku saged omong-omongan karo Gusti Allah, Gusti aku ki pengen cedhek yang gini panjenengan niku piye carane sing biasane cet amal nopo sing biasane lebih bisa mendekatkan kepadamu yang sing ingkang sampun dipelampai wong sing biasa takwa cedhek teng gini panjenengan. Jawabe nggih kalami dengan Quran, dengan Quranku bifahmin am bihoiri fahmin, dengan faham atau tidak faham diwaca tok niku sampun sae. Napa meneh mangke nggih Gus. Muga-muga pondoke tahfid mangke nggih saged berdiri. Amin. Putra wayah kula panjenengan iso disekolahne teng riki, iso dididik bareng-bareng, diopeni bareng-bareng. Pun toh. Kula yakin pokoke panjenengan gelem maca bendina ngistiqomahne yakin bahagia dunia sampai di akhirat. Kok sampai wong tuwek kok gak gelem ngolang anake maca Quran, duka di sekolahane teng TPQ napa teng pundi teng pondok puniku laula wailula auladi adam min abaihim. Gusti Kanjeng Nabi niku gak cawe-cawe tur mbincang dina kiamat niki wis ora gelem nulungi blas lho awake dhewe niki lho ya kelase ngamal ya apa to sing ditampa kadohan. Allahu akbar, salah teh mikir lap mikir bengkok nggih bib nggih kula niku lho. Aduh, mikir duit ben tambah piye kok konti tompo iki topo konti ngene to. Lek muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya hidup matiku ala gombal-gombal.
panggah ngemane abot makan awake dhewe kedah njaluk tulung liwat syafaati Nabi Muhammad kalawan ngetah-ngetahkan maca selawat ya iso ditambah maca Qur'an. Nah, kok awake dhewe iki lek gak gandolan sarungane Habib ngenten iki nggih ya abot. Makane mbijang niki kan awake dhewe termasuk oleh syafaati ya iso kumpul-kumpul padha gandol-gandol sarungane para wong alim. Iku termasuk di antara fadilah-fadilahipun tiang ingkang purun istiqomahaken maos Al-Qur'an tur pahalanipun tiang ingkang tiang sepuh niku mulang maca Al-Qur'an tur niku pun ngantos teruslah niku teruslah belajar dan mengajar karena sebaik-baiknya umat ialah khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah terus belajar dan mengajar lek sampai terus ngenten niku Kanjeng Nabi dawuh ya Abil Hurairah. Hei Abu Hurairah, kowe iki belajar Quran terus, terus olangan terus sampai akhir hayat. Mulai awakmu mati dalam keadaan seperti itu, maka kuburamu akan dikerumuni oleh malaikat njaluk ning ngapura, njaluk ning rahmat akeh padha karo wong mukmin pergi haji teng Mekah. Lho, ngenten iku nggih. Makane maneman. Nggih. Ngapunten, Gus, iki kula cepetane. Nggih ngapunten sagete matur kula ngenten iki muga-muga anggenipun kula panjenengan sareng-sareng lempak istighosah niku disarengi kalih rahmate Gusti Allah taala. Nggih to hajat kula panjenengan muga-muga sedaya sedaya niku estu-estu dipun ngapura kalih Gusti Allah taala. Nggih. Cekap semanten Gus kula pun saged dawa-dawa. Ngapunten sedaya para jamaah, senior-senior, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh ingkang tebih-tebih ingkang sampun kersa rawuh wonten musala ingkang padhepokan Gus Sandi niki kula nggih matur suwun sangat sebagai aparat desa kula matur suwun desa kula wilayah kula niku kok cek dinggoni karo panjenengan-panjenengan sedaya ingkang purun kersa isih kula wis to. Pokoke lek cek mun gelem muni Fatihah karo dzikir nang wis kiamat tetuk mundur Gus. Corona bareng iso cocok minggir nggih to? Wis ngono wae. Dan iki cekap semanten tur kawula kurang luwihipun kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.